Maksudnya jajan. Pokoknya gembili dipangan semut, Kang Saidi. Kang Saidi gembili dipangan semut ya. Gembili dipangan semut. Wong guri kari manut. Ngentut apa manut? Manut. Oh, tak kira ngentut. Nggih, kersa saya panjenengan kadang panitia taksih sekali lagi. Niki saderengipun dipun lajengaken kula badhe ngaturaken woro-woro Mas. Nggih. Napa? Woro-woro datengipun saking panjenenganipun Bapak Priyanto, Ibu Muslimah ingkang pidalem wonten ing Damarwulan Kajang. Kajang niku sisih mriku ya Kang Gendut ya. Oh, nggih. Kajang bilih ampun kata lumpen dumateng para kanca sutresna budaya langen beksan tayub bilih longgar wedal rena penggalih dipun aturi rawuh wonten ing dalemipun Bapak Priyanto Ibu Muslimah ingkang pidalem wonten ing Kajang. Nggih, Kajang mriku sarawuh jengandika dipun pargiya langen beksan tayub sedinten nggih. Sedinten tok. Sedinten tok. Heeh, sedina tok. Ya Allah pedhite. Ora, pancen kaya ngono. Oh, nggih. Nggih, seniwatinipun ingkang dipun timbali wonten 33 Mas. 33. Nggih. Nek karo iki brah meneh niki. Brah meneh. Ning sayang le panjer tanggal 36 lagi panjer. Nggih, seniwatinipun 3. Monggo saderengipun lan sasampunipun panjenenganipun Bapak Priyanto ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapak Priyanto Kajang nggih. Nggih, Pak Priyanto Kajang, nggih. Monggo pun lajengaken nggih pangapunten mbok menawi wonten panyuwun ingkang dereng dipun aturi nggih pangapuntenipun langkung agung. Ngoten. Tuwunten beksa ingkang pungkasan kunjuk Pak Mbolet saking Medani. Kadhiraken Pak Hadi Sarwono saking Ndoryo. Saking Ndoryo Keling. Pak Nardi saking Jian. Pak Raseman saking Tunaan. Saking Tunaan. Pak Narto CS. Nggih. Bapak Yanto saking Dodol. Jangkepipun mangkih panjenenganipun Pak Kandi sak rombongan yang tasih lenggah wonten mriki. Tasih. Nggih. Pak Pitono tasih. Taksih. Pokoke wis kulino kok. Wis kulino, lembur. Ya, wis pokoke kulino. Oke. Saking grup SLT ya seneng lunga tayuban. Nggih. Pangarsanipun Pak Narto CS Kang Narto CS saking Kluwak nggih. Grup SLT seneng lunga tayuban Mas Kirun. SLT. SLT Celuwak. Nggih. Heeh. Gendinge menapa? Pak Narto SLT Celuwak. Sembarang. Sing rada keras ki apa bangsane apa ya? Jaluk gending apa? Menapa gending Ngampungkasan? Oke. Diaturi Pak Di, diaturi nggih. Podang kuning sek suwi ra ono jarenan. Diaturi gending podang kuning ya Mas. Oke. Podang kuning sing keneng pulut benda. Heeh. Buntute ilang. Buntute ilang. Brundul. Ya, brondol rakat miber. Oke. Manuke sapa? Manuk MC ini. Saanane. Oke. Saanane. Oke.
Panjenenganipun Pak Golo. Panjenenganipun Pak Golo, panjenengan Pak Trimo, so panjenengan Pak Gendut. Oke. Kang Golo, Kang Trimo, Kang Gendut. Just yuk diangkat saanane yuk. Oke. Lalu lali oh ae. Yuk. Amblong panggungnya amblong. Ambles. Yuk, ah. Yuk, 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 yuk. Oh. Yes. Bola balik tepo Pak Pitono ayo. Oh, iya. Semar sing cekot malah
jurang jero iku arane pereng sabialas iku arane celeng anake Semar sing cekuk nala gareng sego liwet lawuhe sambel goreng Semar sing cekuk nala gareng sego liwet lawuhe sambel goreng gending ingkang pungkasan jalukane 10 harum manis dados kosek Cakra Negara kicir-kicir heeh setiane kelakon mlaku dhisik ora ngenteni tanggawe becik semilir banyu segara banyu bunang saka ing aja lali karo aku iso ngasir rawane nggawa sampe judek kaya ngene rasane lele eva orang dibumbu
aja lali karo aku yen to seneng aja mung lamis yen mung lamis kelene ati seleke ra bisa ngoceh ya pakanana gedange raja son pepakne ditambah ra oleh nek bocahe wis kadung tresno manis manis ya mas ya mas rejane timun sajane kok ngelamun arem-arem manis Oh, manis Tuk, tuk, tuk. sing manis regane larang lagunya lagu lama saya menyanyi memang sengaja untuk menghibur disuwer-suwer dadi selawe tak jupuk papat lunduk garis selipur dak pikir lupur tano sing duwe luwe becik dadi sedulur kecir-kecir kulane jemur sawo kecik ya mas sawo manit Ya Mas Dongani. Wow. Paripurna. Nggih nun kawigatosan mangke Nggih. bakdo niki panggung didandani. Mangke nelpon tukang panggung. Tukang panggung didandani. Heeh. Oh, gak maksudnya panggungnya didadani. Lah iya. Nelpon tukang panggung, panggungnya ben